Nami kula Yulaika Salma Salsabila, nomor absen 307. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Ibu Kepala Sekolah SMA Negeri Kalih Karanganyar ingkang kula bekteni, Bapak Ibu Guru pawiyatan SMA Negeri Kalih Karanganyar ingkang pates sinuba ing paturmatan. Saha dumateng kanca-kanca kelas satunggal dumugi kelas 3 ingkang kula tresnani. Langkung rumiyin sumangga kita tansah ngaturaken puji syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kasarasan, kawilujengan saha kasempatan dumateng kita sedaya saengga ing enjing menika kita saged makempal sesarengan kanthi sehat walafiat. Para rawuh ingkang kinurmatan, wonten kesempatan menika keparengan kula sekedhik matur wonten ngarsa panjenengan sedaya kanthi irah-irah karesikan lingkungan. Bapak Ibu ingkang kula bektosi saha kanca-kanca ingkang kula tresnani, karesikan lingkungan dados salah satunggaling babagan ingkang wigati konjuk kasarasan kita sedaya. Karesikan ugi anggadhahi peran ingkang sanget wigati kagem nyiptakaken lingkungan ingkang nyaman kagem dipanggeni. Tentu kemawon menawi lingkungan ingkang kumuh badhe ndadosaken tiyang boten betah wonten ing papan kasebut. Mila karesikan yaiku dados satunggaling bab penting kagem mujudaken lingkungan ingkang nyaman, klebet lingkungan sekolah kita sedaya menika. Cekap semanten ingkang kula ngaturaken, mbok bilih wonten kalepatan, kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.